arek wedok. Direwangi jungkir balik ya pancet kok ngene. Kene sampai mbelani kate bunuh diri ping 17.000 ya pancet. Parah nang omahe. Tambah diurung-urung bapakne. Iyalah. Kene kudu yo opo kene perjuangan gak karo-karuan yo. Pancet ae dibelani yo apa yo pancet. Wis ngene sementara iki aku tak fokus nang nyambut gawe sik ae. Meniti karir kanggo masa depannya anak cucuku jane iki. Masih keduk pasir ngene iki kan yo durung mesti sih ya nek rezeki. Keruk sak keruk nemu masak kepel. Keruk sak keruk nemu masak gelintir. Kan lumayan jenenge rezeki. Dene jange awan dadi pemborong sawah kon yo karo. Pemborong karangan yo karo. Pangeran sing mastekno. Wis, fokus sambut gawe. Diutuni selamat dunia akhirat. Wis, arek wedok nomor 18.000. Duh, apa iki? Kok alot iki rek? Walau watu rek emas iki mang. Nah, nek aku sanok kene kan bapak gak ngarang ngerti aku menek duit kunci. Aku katene ngebel emas sing tas iki ngeterno aku. Sakno aku sakjane ambek Mas iku yo. Tak derek. Tak jenengi sapa tas iki arek iku nomere yo. Lali aku. Tapi biasanya arek iku yo ngebeli aku lho, tapi ki mang kok gak ngebeli sih. Tak golekane sapa sih prasaku dal-dal ngono lho. Oh lah iki opek dalbo, tak jenengi dalbo. Walah ya sakno ya tak jeneng dalbo ya tak jenengno kintel. Coba tak beli. Telepon niku. Dik lu salah telepon. Hah? Hah? Lagi kupu. Apa iki kodene iki? Lho. Ya Allah. Kok saya tak tolak sih, Rek? Aduh. Jarang-jarang ngetelepon Dek Luciana ngene iki. Lapo tambah tak tolak iki, Mang. Loh. Kok malah ditolak ambek areke? Hah? Masa arek iki muring-muring ambek aku? Aku yo encene keterlaluan gene arek iku yo. Tak coba tak beli maneh. Aku kepengin njaluk sepuro nang arek iku. Masih aku koyo ngene iki gak oleh, ngenyek-ngenyek arek iku gak oleh sakjane. Tak beli maneh. Ya Allah saking kupu rek, saya tak tolak iki, Mang. Iya apa hubungi mana rek iki? Posisi udah takut kentekan. Handphone ku kan paketane. Iyalah SPA rezeki awak dhewe dhek ngebel aku maneh. Dintane jelek. Mbak istirahat. Pegel. 2 hours later. Halo Mas Nduk. Apa kabarnya? Baik. Iya Mas Nduk, lah apa iki mang kok dipateni aku pas VC iki mau. Iya, tanganku malu jebak betokan terus kabeh sopo mari geduk pasir. Gopo kabeh keliru mencetku, Dik. Bene tapi saiki gak gelem kembul aku sombong berkomen talokno. Yo gak tambah seneng aku lagi sumpah seneng aku sampean telepon iku mang berbunga-bunga atiku, Dik. Sumpah lho. Mas, aku kok kepingin ketemu ambek sampean. Iso kira-kira sampean kok. Halo. Hah? Halo. Aku ngelamun aku rek. Ya apa rek, dijak ngomong kat mang, dadane meneng ae. Iki lho rek aku ngelamun bayangno ketemu sampean, ketemu bonceng ngono lho, Dik. Lapo. Ampen lho Mas, engko tak jak ketemuan jam 12 awan iso kira-kira. Lho. Temen ta iku?
Iya Mas, ampen kok tajak ketemuan iso tapean. Ya wis iso tak tinggal penggaweanku. Asik. Ya. Mas, Iya lo. Iya Dik, masalah. Sampai tak belani ngelempung-lempung nang suket-suket Dik saking seneng kok mbek sampean. Sampeyan jak ketemuan iku lho. kok sampean Brayo sing ganteng yo. Iya tak tuku rambi. Kita mbak sepeda aku. Iya tak tenang ae, tak serang nulikkan kok sepeda. Ya, oke. Nyabruk ono digonceng ora sing rapet, masih lemu yo enak empuk ya. Oke? Iya wis pokoknya kok jam 12 yo Mas. Iya, kok ketemu tak sudah nang omah ya. Di jembatan. Kok si manis? Biasa iku lho. Sing aku penterno mule kok lak ono jembatan sih kok. Oh, iku wae. Kok si manis jembatan Ancol lah kok. Iya, jembatan Demit. Oh ya wis, oke. Sing seksi lho Dek sampean Dek ya. Ya pastine ta. Oke. Iya, lope. Saweneng atiku ngene iki. Ya wis, ngono ae ya. Adek. Mua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Mas. Wis ya tak pateni yo. Wis aku mari iki tak siap-siap. Aku ki mang dikongkon brai sing seksi. Aku kok tak brai koyo penyanyi. Ben Mas ndukku cek seneng ambek aku. Termane aku kan yo istilahnya iku kan aku mari ngelokno areke koyo ngono. Sakno aku kate njaluk sepuro nang areke. Terus aku tak mulih kok bapakku goleki. Loh, iki apa mudune aku? Ya apa mudune? Pak. Apa namdi aku kasih modon, Pak. Pak. Ya apa iki mudune ya apa iki? Cantik. Yes. Gulung-gulung. Tercapai sudah impianku. Gocek Luciana ketemuan, ngedate, dinner. Mangan-mangan pokoknya. Mari kita boncerakan duit sing akeh kae nggontek Luciana. Yang ini kulit kerung ngopi. Dikon goreng kopi tambah goreng klotok. Loh, keliru kabeh. Ate nang warung padha mangangel stateran. Ini iki liap-liap apa gitu turut. Muhammad ya Rabbal alamin. Awan-awan blok-blok lamun ae. Kon niku lho kon gak jam tak kate jam ta kon. Iki ngono dhek iso jam 10 iki. Ya apa rek? Senti jamu. Ya kan kecel lah mulai nyambut gawe iki mang lautan tau kali aku langsung rene iki mang. Penjagaan dhisik pada iku. Pada wae lek ndiko nom-noman kok pada prima. Jenenge pada prima tapi gak prima. Tek ngene kok. Lu sih nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam lah ngono sih. Teko. Aduh. Waalaikumsalam. Kan nyambut gawe ta peno emang. Ya lah aku kupu-kupu nyambut gawe, aku nyambut gawe. Nek ngecek arek-arek tondo nang pabrik kira-kira penggawean iki apa produksine, kok ndelok nang sawah kondisi bahan iki sing kate digarap mbok pabrik ku. Ono tak gak wis bae. Motor. Iya iya. Enak rek. Arek-arek wae kirim tak sangoni lho nang ngono. Iya aku pengen cerita. Apa? Iki mang aku kan teko keduan pasir kali kono sih ya. Ya. Ditelepon mbek Luciana ngono lho. Lho. Luciana telepon kon. Iya kok mau gak nyongko gak ngira kok awan dhewe ditelepon iku mang. Lah kok citope, Du? Makane iku. Boh. Aku sawan nang Rek. terus Terus apa terus? Lah dek iku intine iku dek iku ndak sepuro. Ah. Selama iki kan dek kan kaya wis apa jenenge ngolokno aku ya wis intine gak ngreken ambek aku ngono lho. Iya, iya. Dek iki rumangsa salah ngono lho. Ada yang pengen ketemu ngono lho. Engko awan ngajak ketemu. Jam piro? Jam 12 jam piro jam 12 ngajak ketemu. Terus nanti kok.
Oh, disusun nang sendiri omahe jembatan iku lho. Iku. Lah aku rene iku mang katene penuh kelambi. Nemnoh mandrek masuk kelannya kok. Iya, Sak. Nang kelambine ndek. Lah mau moyo ngene, ya Dik apa Dik kok tak tuku kelambi nang Pasar Tanjung aku ngono. Lah tak delok kate bonjragan lho. Ya, sambat sambati gak karu-karuan. Ya wis gak apa-apa. Tak selangi kelambiku ya. Heeh. Ya ukurannya padha ah. Ya padha ta wong aku ambek koni padha gurune. Iya. Ukuran es aku ambek koni. Cecer gapura ya, Oh iya cecer. iya. Iya, terus. Ana ya. Ngono. Salah kan dawa, Sak. Oh iya. Salah dawa. Pokoke tapir butuh apa jenenge jenis. Hah? Tapi aku sing jenis pokoke jenenge. Jenis? Jenis. Apa Gusti? Rapi, tur keren. Ngono lho. Oh iya iya, cek tiga guru bahasa ngono. Duwe iku bris, kayak longan rambut ini. Walah. Bris. Kowe gak usah bris. Apa? Samiku. Sarko sampe goreng iku. Lha iku tambah api. Lho nek bris iku klinyim nek ambek Iya ta? sarko. Lho ya. Ono napa pawon? Ono. Oh, aku ndak titik yo. Heeh. Tak gawe ngene kok nek Iku pun iso aroma ya. Oh. Kepengin aroma. Ya gak apa, Klothok. Ya gak apa tak rene aku kok. Ya, gampang. Wis ngene saiki ya, aku adus ngumburi ya. Heeh. Engko tak cepakno saline. Cek mesti san kon sok langsung budal. Saya celana barang. Iya, wis adus ngumburi kon. Lah kadek mulai lah anakku. Lah yo saya nase. Engko kari kon musuh pedamu kok ngono iku. Nah, aku mangko rencana tok kene kata melekkan. Alah ya wis. Wis nang atus cepetan. Iya ya. Kon telat tambah yo apa kon. Si ana iku arep tertib. Lho kono gak gawe kopi ta? Hah? Lah kopi kok banyak putih tok ngono sih. Aku yang ngombe iku kok banyu putih kan. Oh, kulo Ngene aku nang ngombe banyu putih. Loh, Yo. aku sing nyuntuk kon sing ngombe sih. Lah aku nemu. Lho yo. Ya satu satu ya. Nduk. Pacet ya mono yang ini. Kalau perubahan. Mosok nom-noman kelambi ya nyelang. Wis arek aku kumus saya kira. Sik. Biar masuk wis iki kencan pertama iki rek harus lebih spesial iki. Fisik. Nah, itu wis harus materialan pian. Pak Ji, ini apa Ji? Lho, ya iki rek cocok iki. Iku artis India jenenge Sarungan. Gak iki masalah sanko memang lho lengomi. Lengo goreng emang lho bener ngene ya. Wis klinyim Wis iki. kok masuke nek bris gak iso kok ngono klinyime. Soale manyuntas yo plastikan mang lho. Lho alah. Pastikan ganti. Lho kok meja mang. Iku minyak rem goblok. Piye opo sih rek minyak rem kok gawe ngono. Lah iki karo jeneng nggo plastikan mang. Wadah, ya gak apa-apa tapi wapi kok, kamu paham. Apa ya? Ya wis, wis saiki budal lo. Liwat pinggir sing banter ya. Iya melekkan durung tak kabari. Ya nalekan sik mriki. Ya. Wis ya wis rapi ya. Ojo gawe pedha iku lho. Wis ya rapi besone ya. Masuk. Jenis ya. Sip, jenis. Jenis budal.